Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil irda ilahi ta'ala wa iridwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Syekh Hasan Ali Asyadili wa ila hadrati mursyidina murabbi rahina maulana Habib Muhammad bin Ali bin Hashim khususan al-Qutb Syekh bin Malik bin Iyas bin Yahya وإلى حضرة مشايخنا ومشايخنا وأستاذنا ومعلمنا ووالدينا خصوصا مشايخ دار التوحيد الحسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ أبو الليث ناصر بن محمد أسمرقند وخصوصا جاي مصباح مصطفى أوصولي من فروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi wa matana bi asrahi wa ada alaina bi barakati fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila li ba'dil hukama wa qila tindaw hake li ba'dil hukama'i maring sebagiane wong-wong sing ahli hikmah apa dawuh halita ana ta iku terkait duwe wong sing taubat min alamatin utawi tondo yu'rafu yang kena dan weruh apa anna ustune taib iungku bila den terima apa taib ola dawu sapa ba'dul hukama nang yo alamatu utawi tengere taib iku arba'atun ana papat iku arba'atun asya papat pira-pira suci awal utawi salah sijine arba'at asya iku ayan qadi ayan tabaqqat an ashabis su'i iku ayan qadi ayan tabaqqat sapa taib an ashabis su'i sangka wong sing duweni lakon Allah wa yuriya lan yenta memperlihatkan sapa taib hum eng ashabisu ibatan wa yuriya lan yenta memperlihatkan sapa wong hum eng ashabisu ibatan ing wedi mergo mulyakno mesti enam sisi sangka awake taib kaya khalita mayen ngumpuli sapa taib aswalihana ing pira-pira wong sing saleh asane sing kedua iku ayakuna yen ana sapa taib iku mengqadian iku megot mingkuli dan bin sangka saben-saben dosa bilan nerima ajami taati ngatasi kabehane pira-pira taat wasali tu utai wong sing ketiga iku ayyud iba yen dang ngilangake sapa taib farah dunya ing kebungan dunya kuliah iya kabehane farah dunya min qalbi sangka atine taib wa yara ningali sapa taib hazan al-akhirati ing kesusahan akhirat kuliah iya kabehane akhirat daiman dalam selawase fi qalbi indam atine taib Warabi utai sing kaping papat iku ayara yen to ningali sapa taib nafsu ing awak dhewe taib farigon ing wong sing kadang ama saking perkara domina kang nanggung sinten Allah Taala maring taib rezeki sangka rezeki mustaqilan tur wong sing tetungkul bimakan perkara amal kang perintah
sinten Allah bi iklan mah. Fa idza wujida dan nalikane dan temu fi ing dalam taib abadil alamatu apa ikilah pira-pira tanda bahwa mongko utawi taib ik minal ladina saking golongan wala kang dawuh sinten Allah taala fi haqqihim ing dalam haqqi alladzina rupane dawuh innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin innallaha Setune Gusti Allah iku yuhibbu demen sinten Allah at-tawwabina ing pira-pira wong sing taubat wa yuhibbu lan demen sinten Allah al-mutatahhirina ing pira-pira wong sing ahli sesuci. Jadi ana suci pertanyaan, suci wong takon ning ahli hikmah, ning para ulama ahli hikmah. Al-taib min alamatin yu'rafu annahu qabla taubat. Kira-kira ana apa ora? Wonten napa mboten tanda-tanda sing ngekai tanda-tanda sing iso dadi ciri-ciri bahwa taubat diterima karo Gusti Allah. Taubat yen ana kalane diterima karo Gusti Allah, ana kalane ora diterima karo Gusti Allah. Nek diterima karo Gusti Allah, tanda-tandane napa wae? Ya ana wong sing takon ning ahli hikmah ngono. Qolana ya ana tanda-tanda sing menunjukkan bahwa taubat seseorang diterima Allah. Alamatu arba'atu asya'. Jadi ana empat tanda sing menunjukkan bahwa taubat seseorang itu ditampa karo Gusti Allah. Apa wae sing pertama? Awaluha ayan qati'a an ashabis su' wa yuriyahum haibatan min nafsihi ay khalidas salih wa yukhalitas salihin. Nomor 1, wong iku putus hubungane karo kanca-kanca sing elek lan nuduhake kamegahan marang kanca-kancane lan gelem kumpul karo wong saleh. Iki tanda pertama nek seseorang diterima taubat karo Allah, dekne gak gelem kancanan karo wong elek. Meskipun iku kanca raket sekalipun, nek kelakuane elek, dekne gelem ngedoi. Dekne rela adoh karo kanca-kanca sing elek. Terus dekne nyedak karo wong saleh. Jadi tanda pertama iki, ketika taubat seseorang diterima iku, dekne kok gelem ngedoi wong-wong sing penggaweane maksiat, gelem ngedoi penggawean utawa wong-wong sing nglakoni penggawean dosa. Tur dekne gelem nyedaki wong saleh, wong alim. Iku tanda pertama bahwa taubat diterima. Yang kedua, asani ayakuna munqati'an min kulli dhanbin wa muqbilan an jami'i ta'at. Dekne menahan diri utawa menghindar utawa menjauhi kabeh dosa. Maksudnya sing biasane dekne nglakoni dosa iku gak nglakoni dosa. Sing biasane dekne nglakoni elek, nglakoni maksiat iku gak nglakoni maksiat. Iku termasuk tanda kedua. Jadi ora sekedar ngadoi wong-wong sing dosa, melainkan dekne dhewe kuwi ngadoi dosane. Iki nek ketika seseorang kok pengen taubat tenan, pengen bener-bener dekne menyesali perbuatane, ya aja sekedar memperbaiki pergaulan tok, melainkan ya awake itu diperbaiki. Biasane nglakoni dosa, biasane kumpul-kumpul karo wong sing nglakoni dosa iku kabeh diadoi. Wa muqbilan ala jami'at ta'at. Dene ngadoi dosa, ngadoi wong-wong sing nglakoni dosa, ya dene kumpul wong saleh, dekne melok penggaweane wong saleh, melok taat ning Gusti Allah. Jadi
kudu dirubah kebiasaan-kebiasaan elek kanthi kebiasaan sing apik. Iki tanda sing kedua. Dekne gelem mandek saka maksiat-maksiate. Dekne gelem berusaha istiqomah karo taate. Kuwi tanda kedua. Yang ketiga, asal itu ayyud ziba farah dunya kulliha min qalbihi wa yara hasanal akhirati kulliha daiman fi qalbihi. Yang ketiga, bahwa taubat seseorang diterima itu tandane menghilangkan kesenangan-kesenangan dunia. Jadi apa wae sing ambu-ambu duniawi, kesenangan-kesenangan duniawi sing bersifat sementara kabeh iku diilangi saka atine. Dia berusaha untuk gak terlalu dipikir jero-jero lah, gak terlalu dilebono ati kebahagiaan duniawi ini. Wa yara hasanal akhirati kulliha daiman fi qalbi. Digantikan karo kesedihan-kesedihan akhirat. Maksudnya kesedihan-kesedihan akhirat itu dene luwih fokus karo akhirat tinimbang perkara dunya. Jadi wong nek taubate diterima karo Gusti Allah iku, dene wis gak terlalu memikirkan hal-hal duniawi. Melainkan hal-hal akhirat iku sing ditenanane. Iya, hal-hal akhirat dilakoni kabeh. Apa sing wajib, apa sing sunnah, sing haram ya ditinggalno. Tur ora terlalu memikirkan perkara dunia. Iki tanda sing kepapat. Ya sing ketelu. Terus sing kepapat, rabbi ayara nasawfariqan. Amma dhaminallahu ta'ala lahu min rizqi mustaqilan bima amara bihi. Yang kepapat, ningali awake kodhong sangka mikirake rezeki. Ketunggal nglakoni perintah-perintah Allah. Jadi intine tanda-tanda taubat diterima iku apa wae sing biasane dilakoni iku elek ijeb-ijeb berubah apik. Jadi memang gampangane ngene. Taubat sing diterima Gusti Allah iku ora sekedar taubat istighfar, ora sekedar taubat sing sifatnya getun ngono ta. Melainkan sing bener-bener berusaha menjadi lebih baik. Sing maune elek-elek terus dirubah jadi apik-apik terus. Sing maune konconan karo wong elek dirubah kumpul karo wong apik. Sing biasane rutinitas elek dirubah karo hal-hal sing apik. Jadi apa wae sing biasane elek iku kok dekne taubat, bener-bener taubat. Tur rutinitas iku dirubah maune elek dadi apik. Tur iso istiqomah apike. Iku salah satu tanda bahwa taubatnya diterima Gusti Allah. Dia ora kok sing maksiat taubat selang-seling ngono terus ora. Tapi sing bener-bener dekne menyesali perbuatan eleke dirubah karo perbuatan apik sing bener-bener apik, bener-bener terus menerus istiqomah. Gimana ngono? فإذا وجد فيه هذه العلامة فهو من الذين قال الله تعالى في حقهم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Kok enek dalam diri seseorang kok menemukan 4 hal ini. Jadi 4 tanda ini kok ditemukan dalam diri seseorang, maka orang tersebut bagian dari yang didhawuhna Allah, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Jadi kesimpulannya wong sing nglakoni taubat, sing bener-bener taubat, mau nek elek dadi apik. Apa meneh 4 hal iki terjadi. Maksudnya enek ning diri seseorang. Maka insyaallah berarti mesti wong iku diterima karo Gusti Allah oleh taubat. Wajib lahu 'alan nasi arba'at asya.
awwaluha ay yuhibbuhu fa inna Allah ta'ala qad ahabbah wa thani ay yahfazuhu bid-du'a ala ay yuthbitahu Allah ala taubah wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.